Tebah sing tetep nglakoni urip iki ben tabah tebah nglakoni urip dengan ikan lurus. Nah, lurus biar tabah menghadapi keadaan alam sing kaya ngene iki. Nah, lurus. Jadi nek ndak lurus ya digepuk ngene, ndak lurus. Nah, seperti biasa saudara, kegiatan nang Tegale dhewe. Iki nggawa bekal, seperti biasa nggawa bekal iki. Oh, bekale iki yo bekal pisan, iki yo bekal. Bekal iku bontot biar ndak keluwen. Kata orang itu makan di kebun itu di Tegalan itu enak. Itu di bekale. Manganing kuai sih, iki mau aktivitas cari seperti biasa saya cari kulupan. Kulupannya sudah apa yo? Kulupane kawit wis dhuwur maneh lah. Kulupane pohong iki rada dhuwur. Sayur singkongnya sudah apa yo? Sudah tumbuh kembali. Jadi mau dipetik lagi. Itu iki ditaruh di anu wis. Di gubuk kawula alit. Taruh di gubuk sih. Seperti biasa ini kegiatan yang Tegal saudara. Ini carane ku ngene didalek kene. Nah, cantolno. Dicantolken biar ndak dirobung semut. Dicantolkan dulu. Nah, bontotnya dicantolkan. Nah, dicantolkan. Kita tinggal sebentar cari kulupan dan cari sayuran. Wis ngene iki kegiatan di desa wis. Nah, iki bekale dicantolkan. Biar nanti enak. Iya dicantolkan. Cantolkan di gini wis. Oh. Oh, kerupuk iki. Nah, terus di mana? Ini kopi. Ini peralatan. Ini. Review peralatan. Peralatannya ya seperti biasa, ya. Peralatannya ya apa ya? Gunting. Pisau. Pisau. Gitu. Terus ini digowong ini lah. Ini. Terus saya ayo golek kulup. Nyilih iki sik situk. Marine digawe anu. Apa? Gua ontong lho, maneman saudara. Gua ontonge pisang mas. Nah, iki suwe ndak tau disah, dadi rada buruk. Agak tayangan. Anu, pisangnya banyak yang kena layu posarium. Kena virus posarium, layu posarium. Mek gedang, mek situk iku lho. Gedang mek situk iku lho, maneman. Menawa kena dipangan. Nah, iku menawa kena dipangan. Mek situk lho, iku lho. Maneman saudara. Jare wong kuno ku diopeni. Cek jeglongan iki kene. Nah, iki disunat biar apa ya jare orang-orang ngerti orang pertanian itu disunat biar apa? Biar bagus. Disunat. Nah, tak sunat disunat. Nah, ini iki disunat. Tapi lebih menyakitkan kalau uang anggaran disunat. Uang anggaran kalau disunat yo ndak lempeng. Aduh.
Ini namanya disunat, saudara. Disunat. Nah, kalau lebih bagus lagi, disunat lagi nih. Jajal dicoba sih tak sunati rong lirang. Sunati. Nah, ini. Tak sunat 2 lirang ini, saudara. Nah, iku mau wis nyunat ontongnya gedang, tapi lebih menyakitkan kalau nyunat uang anggaran untuk kepentingan pribadi. Wis, ngono wis. Gedange mek ikut tok, liyane kena posarium. Nah, iki kegiatan di Tegale dhewe yo ngene iki, saudara. Kegiatan rutin. Wis ngalor sik. Golek kulup. Lihat, golek sayuran. Nek meneng kene wis. Wis golek sayuran ndek kono sing gedhe. Peteng. Diguntingi. Sukete kaya ngene iki. Nah, iki sampe kaya ngene iki. Nah, iki wite ditandur maneh. Entar sih pohonnya ditandur maneh. Biar nanti nek cari sayuran biar enak. Ya, peremajaan biar ndak beli-beli tok ae. Yo nek duwe dhuwit. Iki diarani panganane wong desa iki. Nah. Golek wis syarate golek kena dipangan kok. Tak repot nek golek sayur di desa niki. Nek nandur iku didekno. Kok repot temen rek. Badokan kate mangan kulup cek repote. Ini syarate golek kulup wis kulupe dhuwur-dhuwur, sayure dhuwur-dhuwur wis. Nah, saya kalau nanem tak tempel notok di apa yo? Di biarkan wis ngono ae wis. Ditaruh. Taruh lah ngene iki ngene tok wis ora pasti cukul. Iya. Fokus ke sayur. Jane ndak usah kadek ditanam. Pohonnya ndak usah ditanam, jadi kena notok iki wis. Nah, ini golek dek sing dhuwur, berasak-berasak. Kebunnya kaya alas. Ini ki anu saudara, ya seperti kemarin-kemarin ya dikasih teman, dikasih ke tetangga. Gratis lah. Sayur gratis ini. Nah, entah kalau di sana-sana Pak sayur sekelas sayur singkong apa beli? Apa ya tuku nek kutho-kutho yo. Ya ndang, gare ndak ro awake iki wong desa. Apa ya tuku? Oh, ngene iki wis. Dadi tiap bulan kadang 20 hari kuwi sudah tumbuh kembali. Nek karo golek sayurane. Oh, ini nek sulaman lemu. Sulaman anu iki. Kata orang Liberica, ono sing ngarani Beski. Tutuk berhasil ngene wong bal-balan ngono. Oh, ini cek jeluwok lagi jublangane nek kene akeh apa nyerep ngono. Oh, iku lemu-lemu. Oh, aku ae jeluwok dhewe nek kene. Syarat wis kena digawe urap. Urap-urap. Ya lumayan lah wis. Golek rada akeh
Mek golek kulup-kulup ngene iki, wo sambungan urip rek. Iku lemu iku. Karo kene repot nggone. Iki dadek di apa wis dadek di emeh, dadek di pupuk. Sak karep-karepe urip. Nah, ngono. Iki diarani mbembrasak. Oh, iki lho. Mari ngono iki suwe ndak nandur baru nandur singkong nek dipangan apa sik enom nggo anu ku sik rawan. Oh, ngene iki, lemu-lemune kaya ngene iki. Rawan lanja. Heeh. Lemu-lemune kaya ngene iki sing enak kulupe. Jarene wong tapi iku, jare dhewe durung mesti. Jare dhewe durung mesti. Sukete percaya nek sukete metu kringete ngene iki saudara. Saya kayak gini. Ya ndak alum. Becik kejeruak lah ndek kene iki kayak kejeruakane kok. Ngene urip. Ajar nyambung, saudara. Saudara-saudari. Peteng menan ndek ini. Tuku. Penting open. Nek wong desa penting open. Nek ndak open yo ya apa? Nek suka tuku tok yo nek duwe dhuwit. Nah. Nek wong desa iki wis jarang duwe dhuwit, masalahe apa yo? Duduk ngono. Lapangan pekerjaan iki jan repot tenan. Ayo. Nek lapangan bal-balan akeh. Oh, nek lapangan sepak bola yo mbok tak ceker iki selio ah. Nek lapangan pekerjaan memang kelihatannya itu sulit. Tapi nek lapangan sepak bola, lapangan golf, akeh wis di Liliono. Pemain ini pemain dalam kabeh ya. Lah iku. Angel nek ndak open-open urip ndek desa iki. Sembarang larang. Apa-apa larang. Nek wis harga pokok iku naik sing kate mudhun iku repot. Yo lodong diopeni iki kulup iki menono. Koncone arep. Tanggane arep. Dipangan dhewe ya tak payah anu lambene kecap-kecap pangan sayuran iki. Anu iki. Kate digawe tebah saudara. Belarak. Apa? Tebah iku ya ngerti lah tebah iku sapu cilik. Iketane iku cilik anu ndak sepiro gede. Iki anu klopone terak angin. Gawe tebah duduk sapu. Nek sapu kurang akeh iki. Kok diseriti ndek kono. Iku ya urip sambungan niku. Sambungane ya urip. Lumayan alhamdulillah urip. Iku wis tani salah-salahan saudara iki wis pokoke tanpa perawatan yang bagus. Penting ngerawat yo ya apa? Sakne sementara sik sukete marang ngono ya dijombret sukete. Wis udan-udanan iki lho. Di ngenteni rodok terang. Jadi nek terang ndak gampang cukul maneh. Sak mene cukup wis ditebah iki. Duduke sapu nek sapu kurang. Ditebah. Duh iki ya kolup jane. Dekek sik. Nambah iki topi-topian. Sembarang digowo kebon. Ayo wis. Itu. Ayo sukete dulu lemu. Ya lumayan lah. Oh.
kok ditoto di kono. Kok tambahi kulum dek kidul yo ono. Oke iki. Oh. Kita ketok iki. Sambungane urip. Sambungane urip saudara. Alhamdulillah. Iki jare wong kuno kan kena diganu iki. Nyajal eling biyen. Godhong kopi biasanya umumnya kan godhong mainan anak-anak biar kan umumnya godhong apa itu sayur singkong. Ini coba daun kopi. Muni apa ndak? Ndak muni rek. Ndak banter. Daun singkong daun kopi iki nyoba. Nah, umumnya kan daun singkong ini daun kopi. Ndak banter. Nyoba. Ndak muni rek, njaluk sing tipis. Oh, banter. Lumayan lah. Kandel apa? Daun singkong. Ndak niru-niru nek daun singkong. Kah. Oh. Ndak kena. Ayo wis, nyoba. Wah, oh, alhamdulillah sambungane urip. Leren sih. Leren. Ini mau buat tebah. Bukan sapu tebah. Kalau sapu itu ikatannya itu agak besar. Kalau tebah ini cuma kecil. Buat apa itu? Apa nek ngarani? Nganu laler apa? Sing tetap tabah. Nah, maksudnya ngono tetap tabah. Ditebah saudara, daripada beli, yo dimanfaatno di kebone dhewe iki mau. Gawe apa ya mukul laler. Syarat gawe tebah, duduk syarat pesugihan bukan. Yo syarat digawe gepuki laler. Gepuk apa iku? Apa ya serangga. Tapi ya rada suwe nyeret ngene iki. Jane apik, jane halus. Jane ono alate ngene iki, cuma apa iku suwen wis. Nek gunting padha ae. Ini. Mepret deh. Jadi wong ku tebah, di omahku kudu ana tebah menawa anake meler ya dikepuk tebah, tapi ndak oleh nemen-nemen lah. Di nek wong kuno biyen iku ya anake disediani tebah nek wong kuno. Orang dulu itu, tapi kalau sekarang khawatir kena penganiayaan. Pasal penganiayaan. Jadi ya ndak usah dikepuk karo tebah. Ya mbok nek wong korupsi iku kepuke mbek tebah iki ya. Belur sikile galer. Ngono. Nek biyen kunone jare mbah iku ya nyeblaki anake sing meler-meler jenenge jaman biyen kan nakal. Kelas anak-anak itu kan nakal ngono. Diarani sapu. Iki diarani sapu sodo cuma iki tebah. Nek sapu iku rodok gede. Lah iki diarani sapu jagat iso nyene teko jagat. Iki sapu jagat jenenge. Jarene mbahku biyen sapu jagat. Apa mbah kok sapu jagat? Ya nyene teko alam kan jagat. Ku ngono. Ceritane ku ngono. Nek saiki ku ya wis alam iku mau. Nek jagat iku bahasane iku apa ya? Alus. Jagat sak isine. Ayo ya wis diopeni ngene iki wis dimangani tuku. Meh mari saudara wis hampir selesai. Nek ditebah wis kena digawe
mulai ya nek tuku mungkin yo 5.000 paling 5.000 atau 3.000. Nah ini sudah selesai diikat. Oh, lumayan ya nanti di rumah nek api nek kepengin kurang api ya diserut maneh ini ki serut sik tak sik tali ini diserut ini tali niki tebah iku sing tetep ben tabah iku tebah maknane harus tetap biar tabah menghadapi kahanan alam sing kaya ngene iki alam ndak menentu kahanan negara ya kaya ngene iki diarani tebah ngono saudara. Nah, kan sudah selesai iki. Nah, makanya digunting biar agak presisi iki diwadahi sik. Mana-mana hilang. Ditebah, diketok. Nah, lumayan. Ya memang ini harganya ndak ada harganya saudara. Murah, semua orang bisa buat. Cuma kalau ndak punya pohon kelapa, ya ndak punya. Walaupun ini harganya ndak ada nilainya, ndak adanya, tapi nek digepuk ngene yo belur sing ilang ngene, belur saudara. Nah, ini tebah apa yo barang recehan lah. Cuma yo hah? Apa? Maknane. Lah maknane iku mau tebah sing tetep nglakoni urip iki. Ben tabah. Tebah. Nglakoni urip dengan lah iki kan lurus. Nah, lurus biar tabah menghadapi keadaan alam sing kaya ngene iki. Nah, lurus. Jadi nek ndak lurus ya digepuk ngene, ndak lurus. Iku tebah saudara. Guyon. Jare mbahku biyen ngono. Ya mbahku, ya mbahe wong kene anu ngono, biyen keras nek ngandani anake iku. Nah, iku mau.